Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Subhanakallahumma la nukhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabak nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, khususipun Romo Kiai Haji As'ad Shadiq, Romo Kiai Abdul Hakim, Gus Wahid, ingkang berbahagia, ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh masyarakat Desa Pringgoboyo, khususipun jamaah Musholla Baitul Falihin, ingkang kawula hormati Ibu Kades Pringgoboyo lan seluruh perangkatipun. Alhamdulillah dalu punika kita kempal ten mriki dalam rangka memperingati maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nate Kanjeng Nabi suatu hari niku munggah mimbar. Kanjeng Nabi munggah mimbar pas ketika tingkat pertama Kanjeng Nabi niku dawuh amin. Mantun ngoten langkah kedua Kanjeng Nabi nggih dawuh amin. Terus pas tingkat ketiga Kanjeng Nabi nggih dawuh amin. Soale Kanjeng Nabi niku mimbare 3 tingkat. Nggih, 3 tingkat. Kita kan ngaku terus seneng kali Kanjeng Nabi nggih. Harus kita buktikan kecintaan kita niku dengan 2 hal. Pertama sampun kita lampahi, yakni kita maos sareng-sareng sholawat nyebut asmanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki wis jalan separuh, karek separuh. Nek separuh mboten kita lampahi berarti cinta kita niku adalah cinta palsu, cinta bohong. Nek cinta bohong gorai Kanjeng Nabi nyasare malah melebet neraka. Mangke wonten kaitan kali cerios ingkang badhe kula sampaiaken. Nggih. Dadi niki kaitane kali napa mboten cekap kita mau selawat mawon mboten cekap, tapi kita ngelampahi ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya napa sahabat heran. Kok dungaren ya Rasulullah panjenengan munggah mimbar niku dawuh amin amin amin. Padahal biasanya mboten nate. Mboten nate Kanjeng Nabi munggah mimbar niku dawuh amin sampai ping 3. Akhirnya mantun salat nggih Kanjeng Nabi cerios. Aku iki mau waktu munggah mimbar iku nggone ngarepku ana malaikat Jibril. Malaikat Jibril sanjang ngeten. Sapa wonge menangi wong tuane kok ora iso mlebu swarga? Ya. Menangi wong tuane sampai sepuh kok gak iso mlebu swarga, artosipun mlebet neraka gara-gara gak iso berbakti kali wong tua. Muga-muga wong iku hancur sak hancur-hancure. Kanjeng Nabi dawuh amin. Ya, niku pertama. Jadi bukti cinta kita kepada Kanjeng Nabi kita wujudkan kali nopo berbakti kali tiang sepuh kita. Sak rugi-rugine wong menangi tiang sepune salah setunggal atawin kali-kaline tetapi gak iso mlebet swarga. Soale nopo? Swargane kita wonten ten gene tiang sepuh. Leres mboten? Al jannah tahta aqdamil ummahat. Swarga niku wonten ten gene telapake kaki ibu. Nggih. Tapi ibu swargane ten pundi? Ibu swargane nok nggone tangane bojone. Ya dadi ojo macem-macem dadi ibu macem-macem kali garwane. Ya, memang ibu saged sombong, surga nggone sikilku.
Anak meliti macam-macam tidak mlebu neraka ngoten mawon. Nggih. Tapi nggih ngoten nek sampean macam-macam Bu dikipatno kali bojone, soalé swargane panjenengan wonten ten gene astane garwane, nggih. Niku pertama. Kaping kalih Kanjeng Nabi dawuh, amin ingkang kedua napa Kanjeng Nabi? Terus Kanjeng Nabi, sapane wong menangi ulan Ramadan poso tapi kok gak di ngapura dosane, muga-muga ancur mlebu neraka. Niku terus malaikat Jibril, Kanjeng Nabi dawuh napa dawuh? Amin. Artosipun nek ulan poso mangke Ramadan nggih niku harus kita gunakan sebaik mungkin damel ngelebur sedanten dosa-dosa kita ingkang kita lampahi selama setunggal tahun. Kula yakin masyarakat mriki semerap fadilahipun puasa 10 hari pertama nopo, 10 hari kedua nopo, 10 hari ketiga nopo. Terus to nggih. Ibadah sedanten kita lampahi ten mriku. Lah kok gak di ngapura? Nggih, gara-gara akeh ibadah kok gak di ngapura? Iku sak rugi-rugine wong. Padahal kita niku gadah kesempatan nyarger atau ngeces iman kita niku setunggal tahun sepindah. Waktal kapan? Waktal ulan Ramadan. Dan niku terus malaikat Jibril kok sampai ono wong menangi ulan Ramadan kok gak kengapuran dosane mongko bakal melebet neraka. Kanjeng Nabi dawuh napa? Amin. Sing nomor 3 iki sing gampang-gampang abot. Nggih, gampang-gampang abot. Biasanya nek kita kepireng asmane Kanjeng Nabi niku pripun? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wakdal kita disebut asmane Kanjeng Nabi, kita kedah otomatis maos napa maos selawat. Terus malaikat Jibril, sapane wong kok krungu jenenmu ya Muhammad kok ora maca selawat, mongko bakal hancur mlebu neraka. Terus Kanjeng Nabi amin. Artosipun maos selawat niku setiap kita mendengar asmanipun Kanjeng Nabi kok gak maca selawat, iku didongakno hancur kali sinten malaikat Jibril. Berarti maca selawat niku ora cukup sunnah tapi napa? Wajib. Terusipun Kanjeng Nabi wong sing medhit iku wong sing krungu jenengku tapi ora gelem maca selawat. Alhamdulillah kita sampun kepireng asmanipun Kanjeng Nabi ket awal kita niati maulidan niki adalah memperingati lahiripun Kanjeng Nabi lan kita mengingat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale napa? Ati ingkang ing dalem hati niku tiang ingkang atine wonten Kanjeng Nabi insyaallah boten bakal kesentuh api neraka. Niki coy. Soale ngeten, nek kita pikir-pikir nggih jenengan yakin boten? Kula tanglet milih pundi antara melebet swarga langsung utawa mampir rumiyin nggone neraka? Hah? Antara melebet langsung kali mampir rumiyin ten gene swarga. Hah? Nek jawab lho, gak sing wani jawab langsung, gak sing wani jawab bareng. Langsung mboten wonten. Nek mampir ya ora kuat, ora gelem. Nggih. Nek langsung kok pede tenan. Wis yakin kali amale. Mangkane qalbun fihi ismun nabi la yamassuhun nar. Ati ingkang wonten asmanipun Kanjeng Nabi, selalu ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten bakal kesentuh api neraka. Gak niku kita nek pancene gak yakin kalau amal kita nggih ora pede kok rasane kok ngene-ngene wae. Wau sampun disinggung sekedhik kali Gus Wahid masalah salat. Jenengan pas wekdal adzan Baitul Faliqin niki adzan niku alhamdulillah adzan apa lho kok wis adzan glise. Nggih. Masjid tiban adzan niku sampeyan bahagia napa gelani cepete wis adzan. Apa maneh sak mangke salat asar iku 2:30. Nggih to, lagi duhur. Dele geger leleye adzan. Lho, cepete wis adzan. Lah niki
Kok begitu wonten adzan malah nopo? Kok gelis wis adzan? Niki harus dipertanyakan, iki umat Kanjeng Nabi tenan, apa umat Kanjeng Nabi ketokan? Gitu. Makanya kalau tanglet jenengan seumur hidup nate mboten mantun salat duhur nggih. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, mantun ngoten. Ya Allah, ndang asar wis kangen aku iki. Nate mboten? Dereng nggih. Dereng. Proso kula kita kangen salat niku mau waktune poso. Pas maghrib. Ngarepe iku wis jajan dawa diajangi. Kok ora adan-adan ya? Wong iku tok. Nggih. Kok ora adan-adan? 5 menit iku sing biasane gak tau ditunggu ujuk-ujuk, ditunggu. Lah perkara ditunggu niku suwe. Akhire rodok mangkel sithik. Sing masjid tangga wis adan, kene durung adan. Lah kono kok wis adan, kene kok durung. Loh, sampean yo aneh, nek pancene nunggu adzan yo pas tonggo adzan ndang mangan, tapi gak wani. Gitu. Nanggung kabeh dadi wong Islam. Ya. Ngene kok atene nyuwun mlebet swarga langsung. Tapi untunge kita niku enggak ada nabi ingkang kasih sayangnya besar luar biasa dumateng kita. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dadosipun pokoknya setiap kita mendengar asmane Kanjeng Nabi lan kita maca selawat, insyaallah boten bakal melebet neraka. Suwalike ana asmane Kanjeng Nabi kok sampean meneng wae ora maca selawat, lah niki ingkang didongaaken malaikat Jibril melebet napa? Melebet neraka. Kok saged ngoten? Masalahe kita kedah semerap bahwa Kanjeng Nabi niku jasane besar luar biasa dumateng kita. Nek biasanya terus MC kan sanjang toh, nggih, salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjukkan kita dari jalan gelap menuju jalan yang telah menunjukkan kita dari jalan gelap menuju jalan yang terang benderang. Kanjeng Nabi dianggap tukang PLN. Ya toh? Ngono wae, template standar MC niku mesti muter-muter ngoten mawon, nggih. Ya sae, ya. Niki memang kenyataan Kanjeng Nabi sampun bimbing kita kados ngeten. Lan Kanjeng Nabi mboten nyuwun balasan napa-napa. Kita namung dikengken maos napa? Selawat. Lan kita semerap nek jenengan kita maca selawat pisan niku di ngapura dosa 10 diparingi ganjaran 10 munggah derajat napa? 10. Niku nembe selawat pisan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niku mawon. Durung dihitung nek salat niku ping pinten gitu nggih. Niku sampun masuk hitungan niku. Nek wong maos selawat ping sedasa niku dijamin di ngapura dosane 100, munggah derajat 100, diparingi ganjaran 100. Lah nek tiang ing dalam sedinten niku gelem maca selawat ping 100, maka tiang wau berhak angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat niku pitulung. Kanjeng Nabi niku enggak ada syafaat udma lan enggak ada syafaat khosoh. Syafaat udma, syafaat paling ageng niku mangke damel seluruh umat menungso mulai dari Nabi Adam sampai manusia terakhir. Waktal kapan? Waktal percepatan proses penghitungan amal dinten kiamat. Soalnya mangke ngeten, setelah kiamat wakdal malaikat Israfil niku meniup sangkakala, nggih, ingkang pertama niku sedanten hancur. Pecah sedanten, donya ajur kabeh, bumi ditabrakno kali srengenge. Nggih. Bulan nyelorot, pokoknya ajur kabeh. Mantun ngoten dijarakan sekitar 200 tahun. Dimbarno dhisik. Sampai kali 100 tahun malaikat Israfil niup tiupan kedua. Niki sedanten bangkit. Sedanten bangkit lan sareng-sareng menuju tenggene padang mahsyar. Lah niku ten mriku mboten langsung kali Gusti Allah dipercepat proses perhitungan amal. Tapi dimbarno dhisik. Dimbarno 500 tahun.
rasane piye? Saat niku bumi niki lemah tembaga, matahari namung di atas sirah kita niku sakilan mawon. Wong sakmono wae panase ra karo-karuan. Napa melih namung sakilan. Masing-masing tiang, masing-masing orang kelelep nggone keringete dhewe-dhewe. Lagi keringet sithik wae ambune ra enak. Iki malah kelelep napa? Kelelep keringet. Rasane piye nggih? Lah niki tiang-tiang niki galau luar biasa, bingung. Kok dimbarno wae kali Gusti Allah, kok ora ana apa-apa. Sedanten niku kempal sedanten nek para nabi eco, para nabi tenggene podium. Delok wong kelelep ya wis piye maneh wong Gusti Allah dereng ngengken proses percepatan napa dinten kiamat. Akhire tiang-tiang sabar niku 500 tahun niku mara maring Nabi Adam. Sebab napa Nabi Adam bapake menungso, tak jaluk tulung bapak cah. Mosok gak iso nyafaati maring Gusti Allah. Mara maring Nabi Adam. Ya Nabi Adam, mbok yo jenengan nyuwun dumateng Gusti Allah. Dan proses upacara dina kiamat niki disegerakan. Terus Nabi Adam, aku iki sungkan aku. Soalnya aku iki pernah ngelanggar. Dahar napa? Buah apel ora kuldi iku jeneng teko setan. Jadi kelengkeng ya, niki kelengkeng. Apel nggih. Nek yo bener kelengkeng yo masuk akal. Soalnya waktu Nabi Adam mangan kelengkeng, kecantol dadi napa? Kala menjing niki. Sing Sayyidah Hawa mangan semangka. Nyantol loro. Ya. Alhasil Nabi Adam niku wekdal diciptakaken kali Gusti Allah, disalap tenggene swarga niku angsal dahar napa wae. Jungkir wale sakarepmu, siji tok sing ojo dipangan apel. Tapi kali setan, kali iblis dibujuki, iku dudu apel, iku buah khuldi, buah keabadian. Cek kue ora abadi, cek kue mati, nek gak mangan iku. Nabi Adam ketrigger. Iki basa wong saiki ya. Nabi Adam kepancing, alhasil pokoknya intine mangan. Niku nggih mangke wonten andil daripada ulah Sayyidah Hawa nggih. Sing penting Nabi Adam melanggar dan beliau kemudian turun ten bumi. Niki beliau merasa bersalah setunggal. Ojo aku, wis tenan aku isin karo Gusti Allah. Jaluk tulung liyane wae. Coba nggone Nabi Nuh. Akhirnya mara ten gene Nabi Nuh. Ya Nabi Nuh, mbok yo jenengan tulung kita cek ndang segera Allah Ta'ala niki mengadakan upacara dina kiamat. Karwane neraka ya neraka, surga ya surga. Timbang ra jelas koyo ngene panas kabeh. Repot to nggih. Akhire mara maring Nabi Nuh. Nabi Nuh nggih ngoten, sepurane aku rawani, aku sungkan. Gara-gara napa? Nabi Nuh niku merasa enggak ada bersalah wekdal wonten adab napa niku sedanten ditenggelamkan niku nggih. Nabi Nuh niku anake wonten sing boten tumut. Ingkang asmani sinten? Kan'an. Soalnya kafir, tapi Nabi Nuh sebagai orang tua, apa-apane wong tua iku tetep seneng karo anake, meskipun anake bethik nggih. Niku wong tua niku. Ya Allah, kula semerap anakku iki pancene kafir, tapi ya anakku, mbok ya tolong jenengan angsali melebet kapal. Ditegur kali Gusti Allah, ya Nuh aku ora ngurus. Pokoke sapa wae sing kafir dina iki tak keremno. Lah kowe kok iso njaluk anakmu cek selamat. Nabi Nuh merasa bersalah. Niku Nabi Nuh. Mantun ngoten Nabi Nuh mboten sanggup wis liyane wae. Coba nggone Ibrahim. Iki bapake para nabi iki. Ya kabeh nabi iki anake sapa? Nabi Ibrahim. Jelase sangar luwih sakti timbang aku. Akhire mara ten sinten ten ngene Nabi Ibrahim. Sami Nabi Ibrahim sungkan. Aku iki pernah goro ping 3. Jenengan goro ping pira? Bu. Ora iso diitung mendina mbujuki wae apane bapake. Nggih. Gak iso diitung niki Nabi Ibrahim namung pernah goro ping 3 tok. Ngerasa sungkan kali Gusti Allah. Wis ke mara nggon Nabi Musa wae. Nabi Musa iki nabi sing paling alam karo Gusti Allah. Jaluke aneh-aneh sampai jaluk ketemu barang. Wau sampun dicerasaken kali Gus Wahid wau. Sampai wani jaluk sinten ketemu Gusti Allah. Akhirnya mara maring Nabi Musa. Ya Nabi Musa,
Sepanjang sejarah nabi sing paling kendel iku sampean. Niku leres niku. Loh, wekdal Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku angsal perintah salat pinten? 50 wekdal. 50 wekdal. Niku nabi niku nurut wae. Sampean bayangno wong lagi salat 5 waktu wae, asar wis apa? Gelani gelise wis adzan. Apa maneh salat ping 50? Ora iso dibayangno, setengah jam adzan. Ra berkatokan sampean. Ngono dilu-dilu apa? Dilu-dilu adzan. Niku Kanjeng Nabi mboten komplain, medun. Barang medun saking Hadratillah ketemu Nabi Musa. Nabi Musa niku kepo, kepengin ngerti wae padahal wis gak oleh tugas. Ya Muhammad. Soalnya Nabi Musa niku rada mangkel. Nabi Musa niku umate kuwata. Barang ningali Kanjeng Nabi umate langkung kathah, nangis Nabi Musa. Iki sapa cah nom ngalang-alangi aku iki. Rada mangkel sithik Nabi Musa niku. Akhire wekdal Kanjeng Nabi medun, Nabi Musa tanglet. Ya Muhammad, kowe oleh apa? Dikongkon Gusti Allah salat ping 50. Wah, aja, ora kuat umatmu iku. Ora kuat wis tak coba njaluk korting. Akhirnya Kanjeng Nabi ya nurut. Ya bener juga sih umatku ya pancene ya daldul gini iki. Ya salat 5 waktu wae gak apa-apa kok gitu. Musala niki kali masjid paling rame pas maghrib, leres mboten? Duhur sing sembahyang sing sepuh-sepuh sing nom-nom nak andi. Ya salat piyambak khusnudon gitu, mboten ada suudon. Asar lagi mulai kerja gitu. Maghrib seger, isya ya rada alas-alasen. Subuh wae mancal sarung. Sing nuk musola, nuk masjid mung sing tua-tua. Niku lagi 5. Akhirnya dikorting dados 45. Medun piye ya Muhammad? Dikorting 5 tok. Isik 45. Balik omane kurang asli ra kuat. Balik Kanjeng Nabi. Dadi pinten? 40. Ketemu Nabi Musa kurang balik omane. Asli ra kuat umatmu iku. Dados 3 dosa gangsal. Bolak-balik ping 9 sampai pinten sampai karek 5. Pas karek 5 Nabi Musa iku sik karepe sik ngerjai. Ojo sampai umat Muhammad iki oleh akeh. Ya. Akhirnya ya Muhammad piye? Karek 5. Sik kurang, balik omane, ra kuat. Aku wis izin terus Kanjeng Nabi. Wis izin aku balik ping 9 iku gara-gara sampean. Lho nggih Kanjeng Nabi niku mboten wantun kali Gusti Allah, tapi dikompori kali sinten? Nabi Musa. Akhirnya bolak-balik sampai korting dadi 5. Lah saking niki kita kedah matur suwun sangat kali sinten? Nabi Musa. Gara-gara Nabi Musa meskipun mau karepe ngerjani akhirnya angsal 5 tok. Coba Nabi Musa ra ngongkon. Ping 50 Bu sampean. Ya sehat sih, ra kira kena kolesterol, olahraga terus loh. Tapi nggih 50 sapa sing kuat. Tapi nggih Nabi Musa sakjane dereng semerap kok hebate umat Kanjeng Nabi. Delok ento nek wayahe riyo, nek wayahe poso niku. Tarawih 20 rakaat pirang menit niku. Padahal sederek kita niku salate 8 rakaat sak jam, leres mboten? Kita 20 semestine 2 jam setengah, nyatane mboten 7 menit. Nabi Musa iku ndongro saktine umat Kanjeng Nabi nek wekdal tarawih. Niku wae sik tanggung kok wekdal tarawih pas imame ngadeg sampean nunggu ayate mari. Imame rukuk lagi ngadeg. Iki gak jelas iki. 2 rakaat, 1,5 ya ora jelas. Tapi tetap dihitung pinten 2 rakaat. Enake umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Akhire nopo? Nabi Musa sing kendel kaya ngono, ora wani. Ojo aku sungkan. Tuh dungaren sungkan kowe. Dungaren sungkan kali Gusti Allah. Gara-gara apa? Aku pernah ra sengaja mateni wong. Nggih, Nabi Musa niku nate misah tiang padu. Misah tok dipisah. Weh, kowe aja betik-betik. Oh, berhubung Nabi nggih. Tangane tangan kados Iron Man, lebih saking Iron Man pokoknya Avenger jos iku. Dijemok tok mati tibake. Niki Nabi Musa bingung, lho kok mati? Gawat iki padahal mboten sengaja. Nggih mboten niat mateni, wong namung napa? Namung misa. Akhirnya wis njaluk Isa wae. Isa iku rodok dipengirano karo umate. Nyanyi Gusti Allah iki. Nabi Isa kan dados anak Tuhan to nggih. Nabi Musa ya karepe nggodho Nabi Isa.
Akhirnya umat-umat moro tenggene Nabi Isa. Terus Nabi Isa ojo tenan ojo aku iki isin gara-gara dadi anak Tuhan. Gitu terus sinten Nabi Isa. Nanti wonten cerita, wonten tiang Kristen niku melok tawuran. Ana wong Kristen melok tawur. Kanca-kancane bocah-bocah Islam ini, bocah STM lah. Ya bocah SMK otomotif ya, kan biasa tawur. Sing bocah-bocah SMK sing Islam niki duwe jimat. Sing cah Kristen mau melok-melok jaluk jimat. Alhasil piyambake gajah jimat. Sing liyane rodok mempan nggih. Ya sing cah Kristen mau berhubung duwe jimat, piyambake pas tawur musuhe nggo arit, piyambake nggo serok. Ya disikat ya gak mempan, napa mempan tibake napa? Terluka tangane niku, mlebet rumah sakit. Pas mlebet rumah sakit diparani karo kakake. Ya. Awakmu iki lak Kristen toh? Iya, tapi aku dijimat, Kak. Ku dhisik mestine kita itu puji Tuhan, haleluya jarene. Kok jaluk jimat? Lah kowe apal? Iya, kowe apal, tapi Yesus ora apal jarene. Nggih. Lah kok awakmu Yesus wae dipaku tembus kok. Niku terus tiyang Kristen nggih. Tapi kan mboten Nabi Isa toh. Ya, alhasil Nabi Isa niku dipengirano gara-gara napa? Keseringan so mukjizat. Niku Nabi Isa. Nabi Isa niku gak ada mukjizat napa? Saged nambani tiang loro, diusap waras. Sampai duwe diabetes langsung diusap mari. Kolesterol diusap mari. Asam urat diusap mari yai. Niku Nabi Isa radek terapi, radek tombo. Niku Nabi Isa. Sedino Nabi Isa niku saged nambani wong 50.000. Berhubung keseringan nambani lan waras, akhirnya nopo tiang-tiang nyono nek Nabi Isa niku anak Tuhan. Sampai ten Quran niku dibuli kok karo Gusti Allah. Ojo-ojo kuwe sing njaluk. Mboten saestu Gusti Allah, mboten kula. Alhasil Nabi Isa nggih mboten wantun. Soale napa? Dianggap anak Tuhan. Ya iya, nyanyi pangeran toh. Akhir Nabi Isa ngene wae, paling enak nunggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sedanten moro maring Kanjeng Nabi. Lah karena Kanjeng Nabi boten nate ngalami adegan kesalahan kados nabi-nabi saderenge, Kanjeng Nabi wantun, ya wis tak beresane. Sedanten Nabi niku nggih gadah adegan kesalahan. Tapi kita kedah semerap bahwa Nabi niku maksum, para nabi niku terjaga saking dosa. Tapi sedanten gak ada adegan kesalahan. Kejaba Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten gak ada kesalahan belas. Paling banter lali. Niku mawon didamel lali. Nate Kanjeng Nabi salat asar, ujuk-ujuk mek 2 rakaat tok. Padahal asar pinten rakaat? Asar sekawan rakaat, ujuk-ujuk 2 rakaat. Sahabate gak ana sing wani takok sing gede-gede. Sahabat sing senior Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, mboten wonten sing tanglet, mboten wonten tanglet. Sungkan kali Kanjeng Nabi. Sing tanglet sinten? Sahabat sing biasa-biasa. Niki barokah wong bodoh niki. Penting wong goblok niku. Niki manfaatnya, wong goblok niku manfaat. Ana sahabat sing tewa-tewe ngoten niku, sing kowa-kowa iseng. Ya Rasulullah, sekedap nuwun sewu, kula tanglet. Niki Kanjeng Nabi sampun mantun salat, sampun wiridan. Malah ten ngene riwayat niku sampun ngadeg melampah medal masjid. Sahabat niki wau tanglet, ya Rasulullah kula tanglet. Asare kok malih 2 rakaat. Napa wonten kortingan? Wonten perubahan to? Napa jenengan supe? Terus Kanjeng Nabi lho, tenan to mek 2 rakaat. Nggih, sedanten lagi jawab nek napa? Nggih, lah kok ora kondo nek mung 2 rakaat. Sahabat to tanglet sing sahabat bodoh niku wau. Dzul bijaden asmane. Lah niku wau Kanjeng Nabi, niki jenengan supe napa wonten kortingan. Terus Kanjeng Nabi ora iki ora iku. Repot ya. Terus Kanjeng Nabi aku ora lali ya ora ana kortingan, tetep 4 rakaat. Tapi aku iki digawe lali, cek gawe syariat. Akhiripun Kanjeng Nabi nambah 2 rakaat, mantun ngoten ditambah sujud sahwi. Niki asal muasal ceritane sujud sahwi. Niki Kanjeng Nabi niku paling banter niku didamel supe. Tapi Kanjeng Nabi mboten nate napa? Mboten nate supe. Akhirnya Kanjeng Nabi langsung wis oke, tak syafaati maring Gusti Allah. Kanjeng Nabi langsung ngadeg mantun ngoten sujud dumateng Gusti Allah. Terus Gusti Allah irfa isfa tusyaffa. Irfa isfa tusyaffa. Irfa angkatan sirahmu.
Isfa, jaluk sakarepmu. Tusyafa bakal tak turuti. Akhirnya Kanjeng Nabi nyuwun, ya Allah, niki sampun megap-megap tiang-tiang niki. Mulai saking Nabi Adam sampai akhir. Mbok yo tolong jenengan segaraaken upacara dinten kiamat. Akhirnya yowes langsung tak mulai. Kali Gusti Allah langsung dimulai upacara dino kiamat. Alhasil upacara perhitungan amal macam-macam sampai pada fase pada waktu nopo wancine ngelebataken tiang tenggene swarga kali ngelebataken tiang tenggene neraka. Wekdal niku Kanjeng Nabi nopo berdiri tenggene samping kiri arsy Gusti Allah. Nabi Ibrahim samping kanan. Padahal nopo surga niku arah tengen, neraka arah kiwa. Kanjeng Nabi milih tenggene kiwa. Lah termeniki Kanjeng Nabi niku napa? Beliau memunculkan syafaat khusus. Lah niki syafaate Kanjeng Nabi dumateng ummate terutama ingkang kathah maos sholawat. Ditulung nggih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah ummate Kanjeng Nabi ya macam-macam to. Ana sing nyebrang sirat niku kados kilat. Ana sing kados kedipan meripat. Ana sing secepat kuda, nggih, kuda lari nggih. Wonten sing melayu, wonten sing melampah, wonten sing brangkang, wonten sing ngesot, wonten sing jungkel. Tarik milih sing pundi kita niki. Mugi-mugi mawon sing paling cepet nggih. Paling enak niku sing biasa sapa masjid. Wong sing sapa masjid sapa musala, nggih, mangke musolae masjid sedanten bakal ditekakaken tenggene ora-ora mahsyar. Mangke tiang-tiang ingkang biasa sapa musala kados jamaah Baitul Falihin niki masjid niki musala bakal jalan tenggene sirat lan numpak mriku. Nek sing gak biasa mara nggone musala ya sepurane wae senajan wong pringgo boyo nggih. Ya. Terutama ibu-ibu niki wau sing nggone ngarep iki jelas kayane muga-muga numpak musala amin ya rabbal alamin. Nggih, semangat niku wau to. Tapi gak ada suarane. Wonten suarane wau. Boten kepireng tapi. Wah. Sing penting seragaman munggah panggung ana fotone nggih Bu nggih. Wis seneng wisan niku. Latihane wis suwe kok. Latihane suwe gak ditampilno sawangane nggih. Indonesia pas nyanyi Indonesia lali pisan. Ya ono ndukur lali, ngene lali. Ora apa-apa sing penting tampil semangat. Alhamdulillah nggih. Alhasil Kanjeng Nabi nulung sedanten ummate. Sampai nopo malaikat maling niki heran, ya Muhammad, kok mau kuras kabeh? Mbok yo ana sing disisakno ngono nggone neraka. Terus Kanjeng Nabi aku ora ngurus lik. Pokoke sing penting umatku mlebu kabeh. Aku mau aja sampai umatku khusus yang pringgo boyo ora sing nggone neraka. Tapi yo sing ngrasakno sithik-sithik. Lah nggih, wong syafaat niku damel sing mlebu kok. Nek sing mlebu neraka, nek sing swarga ya ora usah to. Sing mlebu swarga langsung blung-blung. Tapi syafaat damel sinten damel sing mlebu swarga. Niku dereng damel sing mlebu napa? Neraka. Niku dereng cekap lho. Pas Kanjeng Nabi sampun ngentasi ummate sedanten saking neraka, matur ngoten Kanjeng Nabi paling akhir mlebet swarga. Ten mriku tasik nyafaati melih, dipilih ummate sing akeh maca selawat, sing ana nggone tingkat siji munggah tingkat loro. Sing wakeh maneh munggah firdaus. Pokoke akeh-akehan mawon nggih. Mangkane ngeten. Terus para ulama lan wonten hadis Kanjeng Nabi, pokoknya sedina paling enggak kita minimal maca selawat ping 100. Segote lafate terserah panjenengan. Nggih, paling endek niku selawat Khidiriyah, selawat Nabi Khidir sallallahu ala Muhammad. Apal mboten? Langsung apal nggih? Sallallahu ala Muhammad. Nek selawat tibil kulub isih dawa. Ibrahimiyah paling apik tapi nggih isih dawa. Ini sampean mantep maca masysia nggih mboten napa-napa. Ya, 100 masysia. Lambene pasti langsung keselio niku. Tapi mantep. Nah, paling enggak minimal nek pancene gak iso selawat sing dawa nggih maca selawat sing napa? Sing endek sallallahu ala Muhammad. Cek sopan sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ping 100 mboten kathah. Cukup tasbih muter atau tangane ngeten gak sampai sampean karo ndelok sinetron niku wau pas waktune napa sponsor sampean maca selawat mari sponsor durung mari selawat wis mari nggih lah ngoten Bu. Dadi pas ndelok sinetron cek orang ngamuk-ngamuk karo artise lah aneh sampean padahal iku ya cuma acting tapi sampean mangkel nggih to
Kalau sapa iku mau sing disebut niku. Gitu. Lah niku aneh wong padahal niku yo diapusi sampean. Lah niku pas wekdal sampean mantun mangkel delok sinetron, mantun mangkel delok beritane Lesti barang niku wau, ya. Pas waktune sponsor maca sholawat 100 luwe malahan nggih. Nek sak jam sponsor ping 4 oleh 400. Ya. Dadi ngomel-ngomel sampean niku wau, dosa ora krasa kehapus kali napa kali sholawat niki ecoe maos sholawat. Ora ana umat ingkang gadah amal sholawat kejaba umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat liya gak ana. Allahumma sholli ala sayyidina Musa ora ana. Allahumma sholli ala sayyidina Isa mboten wonten. Malah kita ingkang maosaken wonten asmane sholawat niku sholawat anbiya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuh wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa man bainahum minan nabiyyin wal mursalin shalawatullah wassalamu alaihi ajmain. Niku shalawat para nabi. Niku sing macaken sinten? Umate Kanjeng Nabi. Nek umate Nabi Musa wong Yahudi, umate Nabi Isa wong Kristen, ora ana sing maca shalawat dumateng nabine. Hebate shalawat niku balik dumateng kita. Mangkane tiang nek kata-kata maca shalawat terus Kanjeng Nabi sing kula kali wong sing maca shalawat kahataini fil jannah. Kaya driji loro niki. Artine napa? Bareng-bareng kali Kanjeng Nabi. Ora ana paling nikmat kejaba kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasih semangat nggih. Nah, niki mangke tasih lanjut kali Gus Wahid niki jenengan mau sholawat. Nggih niki sampun angsal ilmu barang. Nggih mugi-mugi mawon manfaat barokah lan mugi-mugi mawon sedanten hajat kita dikabulaken kali Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita dingapunten kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Derajat kita dimundhakaken kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Barokahipun sholawat saking atawin dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking kawula kula cekapi nggih pokoke sithik-sithik sing penting ngaji nggih. Sholawat iku harus dengan semangat luar biasa. Niki kedah dilestarikan niki dan ket biyen pancene musala niki kan nggih selalu ngadakan maulid nggih. 3 tahun prei nggih. 3 tahun prei mantun kena corona. Nggih mugi-mugi kemawon boten balik melih coronae. Amin. Ojo wedi karo penyakit, wedi kali Gusti Allah ingkang damel penyakit. Nggih, saking kawula kula kecekapi wonten kurang langkungipun kula nyuwun ngapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.